Ndelok ngejak ndelok polimira. Cek cedek cek ketok. Dek iki ora ketok, nek gepuk arek-arek kurang banter. Wis. Kak, ingin jahit video ah. Duri kok lu mati nek panjen. Ayo balik. Wis polio ae. Mulatus. Main balik. Yo mbo mbo dijambora yo gak ngerti yo. Ayo. Bye. Ora rengku ana bal kok ora aja ya ana bal. Iku kate nandi ku han iku. Nandi. Nandi. Namala. Tiga masuk tiga. Nandi oleh tayo. Kan dia apa apa nak gedange ndek wit. Ndak iya. Kan dia apa-apa aku? Bawa melo ya? Iya. Lah, ya gak melo ya, ben aku terono ben. Oh iya. Itu ben kapan sih? Ya insya Allah tanggal-tanggal 6 lah. Kancang-kancang melo ya? Iya, kancang-kancang. Tak kira apa yang ngelayat ngono dulu deh, ndak panjen. Enggak. Ben aku rono bareng, aku. Yo wis ndang budal apa fungsinya ini? Pompong jaya ini. Ada cili-cili ku nolong apa nonton iso mlewu ayu mlayu. Seribet-ribet ta du, jan masuk masalah jane. Wes hati-hati budal wes. Ngampung besil. Bagian apa lah ngaran itu? Berarti. Di kampungku iki. Di kampungku guys, Mas Bro, Mbak Bro. Di leges lo. Sore-sore rame nih kok ngene lo. Yo tau roe dhisik nek kene.